lek oleh payung modho mak jentit kabeh mak jentit padha jenite mak jentit jenite sapa jentit kok padha lho mak jentit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit siap aku untuk promos ini Toto, Marono, ayo iki ngopo iki nek dimek kene muni men kaset kene sing kene beda sing kene men iki ana duit 1000 lumayan lagi mesti sing lorek-lorek mau aduh ngerti apa-apa sluku bakro